Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. Hadratal muhtaramin para kiai, khususipun sedaya masyayikh duriyah Allahu yarham simbah Kyai Romo Agung ingkang kita mulyakaken. Ma'asyiras suyuh, para sesepuh, sedaya kasepuhan, majelis pengaosan dalam rangka khol sedaya ingkang kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita waget mujalasah filah jagongan krana Allah ngalap barokahipun Mbah Kyai Romo Agung. Panjenenganipun mimba di auliyaillah, mula kula wau matur Magelang kuwi ngantek dadi daerah NU. Iki merga ana wali loro 55 sing menang NU ming Magelang tok. Merga enten Mbah Romo Agung kalih Mbah Kyai Dalhar Watucongol. Mila mugi-mugi kula sampeyan ngeten iki do iso niru sifat-sifate para wali. Merga wali piyantun sing paling nyepaki sifate Kanjeng. Napa sifat wali cara nang Ihya dawuhipun Imam Ghazali, siji muwadhabah alal mujahadah. Mujahadah niku maknane nemen-nemeni ngibadah. Wali nek ngibadah mesti tenanan, muwadhabah maknane ajeg biasane sing dijikuk asyraful ibadah. Wali do nyekeli ngibadah sing paling mulya. Napa niku salat Mila Mbah Romo Agung niki mboten kendhat jamaah. Malah Kang Mas kula Kyai Khalwani Berjan dipun ngendikani Mbah Kyai Ahmad Abdul Haq Watucongol, Mbah Romo Agung niki nate 6 tahun boten nglithake selira, boten nate sare. Sarene ming karo lenggah kok kuat merga wis iso tekak ladzatul munajjah, kenikmatan bisik-bisik neng ngersane Gusti. Salone dibalekke kaya gek lekas wae wis apik. Panjenenganipun Mbah Kyai Dalhar Watucongol niku mondok teng Mekah suwene 23 tahun, durung tau godang jamaah, 23 tahun le masbuk ming ping pindho tok. Jenengan sing wis sepuh-sepuh niki le ora jamaah wis ping pira, Mbah? Tulung nek arek do niru Romo Agung, arek niru Mbah Dalhar,
kula sampeyan piye carane iso ajeg muwadhabah istiqomah jika asraful ibadah mulyaning ibadah ora ana tandinge ya kuwi salat jamaah nggih disebut umur riyadhah. Umun nggih maknane babon, riyadhah artine tirakat. Mula wong kok ampuh jamaahe mesti mulya sak keturunane. Merga dheke ampuh Kiai kok mestani nek jamaah niki babone tirakat, alasane napa? Ngamal sak donya ora ana sing ngungkuli ngamale Kanjeng. Sementara ora ana hadis sing nerangke Kanjeng Nabi salat fardu kok ora jamaah. Sakit Kanjeng Nabi ngimami karo lenggah. Perang geger genting totoan nyawa tetep jamaah disebut sholatul khauf. Kanjeng Nabi tirakat poso Senin Kemis niku cara ting Bukhari ahyanan. Sekali-kali mboten terus-terusan. Mula kula sok gumun. Ana wong sregep tirakat. Senin Kemis ora tau telat. Nek zikir ngantek mrotoli tesbih. Malah ra tau jamaah ning masjid. Kuwi jenenge golek uceng kelangan grameh. Paham? Kula sampeyan kudu kemutan Mbah Rama Agung, Mbah Dalhar niru sak kuwate aja ming sak tekake. Apa soale sampeyan angger ditata jamaahe salate ora do ilang ganjarane. Salat niku cara Quran aqimis shalah li dzikri. Kowe ngedeke salat Allah dawuh men eling marang ingsun Gusti. Eling niki manggone ting jero ati leres. Mula ngantek Kanjeng Nabi dawuh innama yuktabu lil mar'i min sholatihi. Karo mikir komen oleh ngelmu tenan nggih Bu. Kanjeng Nabi dawuh angin pestine sing ditulis maring sapa wae min sholatihi saking salate sing ketulis biqad drima aqalla minha. Ming ukuran sing ge iso angen-angen njuk lebokke nang jero ati. Maksude pripun? Sampeyan luhuran 4 rakaat sing angen-angen mlebu ati kok mung sak rakaat. Kuwi tok sing ketulis. Niku tok sing ana ganjarane. Sing 3 rakaat senajan sah salate ning hangus ilang ora ana ganja. Kira-kira do salat seprono seprene akeh sing ketung napa sing ilang? Sing marakake ilang apa? Cara nang Ihya dawuh Imam Ghazali 2 perkara. Siji gangguan al-batin saka jero. 2 gangguan al-kharij saka njaba. Sing gangguan saka jero marake ora khusuk antara lain kakean kreditan.
Wong kok kakean kreditan ora iso khusuk salate. Allahu Akbar wis karo trataban. Mergo wis meh teko tageh. Muga-muga sing do rawuh niki ora sugih, aja telat duwite. Mangke tak udohi sing penting do lakoni. Rande duit kuwi wonge ingah, guyune wae wagu. Serian, krosonan, uripe ora pede, leres. Sakniki ge akeh sing do sambat ekonomi leres. Sampai geger pati sedaya keributan kae intine urusan ekonomi. Rakyat merasa gek ngrekoso kok malah ijeh dunggahke pajege leres. Ngantek kula sakniki nek ngaji rono rene weruh tulisan bak truk sok mesake karo supire. Pengenane enten sing tulisane bak truk ngeten. Ora bali kangen, bali seneni. Apa soale tulung? Wong semene kok rumangsaku kok sing ngaji kok ibu-ibu kabeh to. Sing kakunge menting trentep do nang pinggiran jagong. Ya gek iki ana wong wadon kok menang karo wong lanang. Iki jenenge ora ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa ning an-nisa'u qawwamuna 'alar. Apa soale tulung digatoske ibu-ibu? Ibu-ibu rata-rata lemesa-mesem. Kuwi ya nek dong bapakne kandel ju. Mergo sampean duwe kelemahan loro, mesti cocok wong ke kitab. Siji kelemahane wong wadon ya kuwi hubbul mal. Nek karo duit mekiklik. Loro ki guyon sithik sing penting aja ilang ilmune nggih. Kiai guyon kuwi tujuane ming istimalatul qulub. Nggo nglulutke ati. Ati ora kena duwe sifat malalun bosen. Mergo nek aku le ngaji kok lugu tur mbluju. Iki engko akeh sing mantuk-mantuk ora paham jebul. Mula guyon sithik sing penting aja ilang ilmune nggih. Kelemahan nomor loro wong wadon ya kuwi hubut tazayyun. Senengane macak. Karepe gelange kroncong. Klambine sutra. Mobile mewah. Ya ming lerek pamer rono. Mula tak titeni. Ibu-ibu kok endes tuku gelang anyar. Iki engko sirah ora gatel terus kukar gugur. Kudung wis apik, kuwi engko nek gelange anyar kudunge dibenak-benek. Wonge yo teka. Kudunge kuning apa ireng? Pun ki rungokke tenan nggih Bu. Siji sing ganggu khusuk kuwi kakean kreditan. Loro sing saka al-kharid njaba. Mula niki ora iso diatasi nek ora nganggo jamaah. Sing ganggu khusuk cara Imam Ghazali 3. Pak Haji Narso kok ya malahane strakal ning kono mbok ya golek jagongan to piye. Marake ngrikuwi wae. Ya tekan dekem nang kono kuwi lak. Nang dok iwe apa dok nang iwe.
wedok-wedok nglanangi Ben tulung niki guyon ning gatekke men oleh ngelmu nyonto Mbah Rama Agung, nyonto Mbah Dalhar. Sing saka njaba marake ra khusuk, siji peninggal, loro pengrungu, telu pengambu niku diterangke teng Ihya. Mula sampeyan salat nek pengin khusuk kon jaga masafatul basor. Peningale ora kena gedangaken. Sing pengin khusuk ndok maudhikas sujud salate namatno panggonan sing arep gawe sujud. Paham nggih? Ana sing takon kalih kula, Mbah Kiai nek merem pripun men ra weruh apa-apa. Iki lak ya perlu dijawab to nggih. Salat kok merem kuwi hukume makruh. Mergo nek merem iki engko sing jedul malah bangsa mak lampir wa ala aliha wa ashabiha. Loro sing ganggu saka njaba ya kuwi pengambu. Mula nek salat kok akeh kancane. Mbuh salat Id, mbuh salat Jumat kok disunatke adus dhisik. Nika tujuane mergo ge akeh kancane, ambune sampeyan aja ganggu irunge wong pirang-pirang. Ngono tujuane. Terakhir nomor 3 sing ganggu khusuk ya kuwi pengrungu. Niki kabeh mung iso datasi nek sampeyan do nang masjid. Bu, sampeyan nek karo putu tresnane ngungkuli anak leres. Aku wis ngrasake saiki. Kula niki ndek putu pertama lanang sisan, gwek nyeneng-nyenengke. Anak kuwi mbiyen nek ngorek-orek tembok tak seneni. Putune tak golekke sepidole jajan. Lah saiki sampeyan salat ning dalem mboten teng masjid ke Allahu Akbar putune bengok. Mbah Titi nyuwun duwite bakule cilok pun ajeng lunga. Saya banter apa ora salat sampeyan? Ya mesti soalé salat sampeyan niki nek niru para wali tulung sampeyan ditata jamaahe. Insyaallah engko sampeyan dadi wong sing cepak karo Gusti. Tur kala wau kula matur sampeyan orane telat duwite. Tak udahi ngelmune as-sholatu hiyad du'a. Salat padha karo gek ndonga. Donga salat kuwi jumlahe ana 8, kae sing loro njaluk dhuwit kabeh. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'fu. Pinten jumlahe? Warzukni karo wajburni urusan ekonomi. Mula njuk Kanjeng Nabi dawuh as-sholatu hiyad du'a. Salat kuwi donga. Dongane 8 sing loro urusan ekonomi. Apik-apike salat kuwi jamaah. Wong kok wis ketata jamaahe, apa jaminane la yusibuhu fakrun fid dunya. Ahli jamaah kuwi engko ora sugih ilang fakire. Cukup kebutuhane keturutan kekarep. Bu, kiai-kiai niku cekelane jamaah. Aku tak takon nek karo pengusaha penak apane? Kaya maido to sampean. Nek sugih pengusaha ning tetep
penak Mbah Ki. Winginane enten pengusaha ayam ternak pidike ratusan ribu. Tenggen kula ngangloh mergo nek didol pitike ora cucuk karo rega pakanane, ngantek ora tahu nyembelih pitike. Mboso kiai-kiai ora tahu ribut ngurusi pakanan ayam. Ming Mbah Kiai iki nek tindak rono rene, pitike mesti ana sing nyembelihake. Penak endi pengusaha karo Mbah Kiai? Cekeli jamaah. Loro syarat wali. Wong iki gek ngekoli para wali muga-muga do iso niru tenan nggih. Kudu mudawamatul fikri as-sofi. Penggalihe resik terus tur ajeg. Bu. Pikirane sampean akeh resike apa akeh ngerese? Tulung dirubah. Wali niku anane ming al-fikrah wal ibrah wal hikmah. Anane ming angen-angen golek ibarah, golek hikmah. Sing dangen-angen napa? Tulung dipahami tenan, sing penting sekawan. Siji wali mesti angen-angen nikmat, loro nikmah, memolo musibah, telu afa'alillah, apa wae sing digawe Allah kuwi dangen-angen, terakhir asma'illah ausofillah. Wali mesti ngangen-angen asma lan sifate Gusti. Kula niki nek ngaji tarekah ngeten iki mesti tak terangke senajan ana sing sok kandha. Napa saged kula ken ngoten niku Mbah Kiai? Iso. Mergo nek cah nom kae menang apalane. Cepet nek kon ngapalke ning nek wis tuwa ki londot apalane ning titis angen-ang. Paham? Nyuwun sewu, kula nalika semanten Mbah Maimun ngaos Abi Jamroh. Abi Jamroh niku Sahih Bukhari 300 dipun rangkum niku Mbah Maimun ngendikake Mbah Rama Agung. Kiai sak Jawa Tengah ke sing disebut Rama Agung ming Mbah Kiai Sirat. Iki merga nalika semana Gunung Merapi tau arek njebluk geden-gedenan. Akhire londo bingung, merga londo wis ndek alat. Londo akon wong-wong Jawa kon golek kiai sing mandi dongane. Jebul londo kan nek wis kepepet, iya butuh kiai. Akhire wong-wong Jawa do matur kandha enten sing top dongane nggih niku Mbah Ki Rama Agung, Mbah Ki Sirat nalika semanten dereng Rama Agung. Akhire sowan Mbah Ki Sirat dipun dawuhi kandha tadarus Sahih Bukhari. Mergo kuwi ngrawuhke Kanjeng Nabi. Endi panggonan kok kerawuhan Kanjeng Nabi, mesti bakal ilang kabeh musibahe. Allahumma. Estu Mbah Ki Rama Agung perintah kandha maca tadarus Sahih Bukhari. Sing kula maksud tadarus ora dimaknani ming diwaca. Alate dipasang ora sida njebluk, londo sampai gumun. Melu mbiwarake itu memang kiai besar. Juk cara Jawa kiai besar ki Rama Agung. Sirepe Gunung Merapi Mbah Sirat terus dadi oleh rusa. Sampeyan nek ora jek guyon sedhit kok do ngowah nyebel ya aku jan mangkel jane. Aku jan gak rada riko karo Mbah Rama Agung nek kakean guyon. Dijeki pakem kok malah do nyebeli sampeyan. Paham? Aku ki biasane nek ngaji karo ngerokok ning ki rikuh wong kayane rek upload ning YouTube.
Saiki ki jan nek lebokke YouTube ki sithik-sithik spiral. Awingenane Gus Miftah muni goblok dunek-unekke sak negara tenan kok ya. Padahal jane aku alasane kuat. Kula niki nek mulang santri nyekel kitab kalih ngerokok. Kathah kiai nyepeng kitab kalih nyepel rokok leres. Malah ceritane Mbah Remo Agung niku nek ngerokok kadang garete nyuwek koran barang. Lah terus tak angen-angen nek nyekel kitab wae nyekel rokok, nyekel mik kok ora nyekel rokok. Iki jenenge kliru derajate. Ya kaya mau kae seneng Senin Kemis ning rata hujan. Salat wae nek kliru derajate batal. Tak kei contoh. Sampeyan salat lali tasyahud awal. Atahiyat pertama supe kadung ngadeg rakaat 3 jejeg. Sampeyan kelingan kok medun batal. Kecuali le menyat gak oleh separo. Apa soale sampeyan nek wis mlebu rakaat 3 sampeyan mlebu rukun. Tasyahud awal kuwi ming sunat. Wis nanggon rukun kok ngoyak sunat. Kliru derajate batal Mula nek nyekel kitab wae nyekel rokok, nyekel mik kok ora nyekel rokok. Kliru derajate kuwi iso batal pengaji ngono ilmu. Wes aku rikuh ki gek upload YouTube kok iso apa-apa. Padahal jane nek ngopi kok ora udut jan. Rasane kaya ngising ora cewok tenan yo. Pun siji nikmat do dangen-angen nggih. Intine nikmat loro. Nikmatul ijad wal imdad. Nikmat diwujudke menungso. Bapak-bapak nika sing teng rika nek dadekke wedhus wis payu apa urung? Kae tak delok wis poel kabeh yo. Wis disembelih gek besar tahun kapan? Untung dadekke menung. Loro nikmatul imdad niki dangen-angen. Kenikmatan li kula sampeyan dikelola, dopeni terus karo Allah. Allah ngopeni menungso kuwi ngantek nang Ihya diterangke nganggo jundullah pasukan Allah, cara basa saiki saraf pembuluh darah. Jarine nek menurut hitungan scan sekitar 35 yuta. Kabel sing tenggen sampeyan, sing teng krawet niku sekitar 35 yuta. Kathah napa kathah? Kuwi kabeh pasukane Allah. Tapi cara Imam Ghazali ora iso ditung. Alasane Quran. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Ora ana sing iso ngitung pasukane Allah kecuali sing pirsa namung Gusti. Ya wis saiki teko 35 yuta. Iki sing sak yuta kok diperintah kon leren karo Allah. Semper napa semper sampean? Setruk napa setruk? Tulung kita ngenangan. Wis tak singkat bae. Wong ngaji nek hawane panas ngene iki nek kesuwen mekruh. Loro nikmah memala musibah dangen-dangen. Wau kula cerita garek ana Gunung Merapi jeblok wae wis do judeg leres. Nika sumbing sindara merbabu kabeh sok arep mabur. Percaya ora sampean? Quran mesti terjadi. Wa taqonul jibalu kal ihnil Fus. Lumayan, sing nang dhuwur jan ana sing mengo kok. Nek Quran diwaca ya malah ana sing lentuk-lentuk karo luweh. Watakunulan ana apa aljibalu pira-pira gunung
ana iku kal ihlil mangfus kaya kapuk sing disebuli. Nek angen-angen ngene iki engko sampeyan lak njuk saya wedi ning ngersane Gusti. Telu kudu angen-angen af'alillah. Apa wae sing digawe Allah sampeyan angen-angen. Sampeyan ora kena weruh makhluk Allah kok sengit. Ibarate weruh tinggi aja mangkel. Nek cara ilmu tasawuf sampeyan nek sengit karo tinggi padha karo sengit karo Gusti. Mergo wong sing sengit karo gaweane berarti sengit karo singga. Likulli syai'in hikmah. Apa wae mesti ana hikmahe. Ming kadang kula sampeyan ora nyandak ngilmune, leres. Kula tahu angen-angen tinggi. Biyen sing jenenge tinggi niku ngembrah kathah. Kasur, bantal, apa meneh galar. Kathok wae mbiyen ge omah tinggi, leres. Njuk tak angen-angen. Kejodo udik wae engko tak kei gawean napa to. Kemomosen lerek naboh wae. Pun. Tahu tak angen-angen biyen ke tinggi pirang-pirang, leres. Sakniki tinggi ilang. Kula le angen-angen piye biyen ke akeh tinggi ning nyatane ora ana penyakit darah tinggi. Mboso tinggi ilang, jantak eling-eling, langsung jedul penyakit darah. Iki mergo getehe ora wehke tinggi. Wong kene ilang sedekahe jedul memang. Apa wae sing digawe Allah dangen-angen, nggih. Nomor 4 asmaillah ausofilah. Sampeyan urip nang donya mesti kena asar, kena labet asma lan sifate Gusti. Asma sifate Allah. Malah jikuk rene rokoke. Panitia ki ya wis ora apa-apa tak sumete. Mong kula niki nek karo udun njuk weruh wajah sampean rada amba. Ana sing takon karo aku, "Pak Kyai jane pripun to ngrokok kuwi?" Nek marake cerdas tur jembar peningale malah ra mekruh caraku sunat. Ning nek ngerokok kok dadi bobrok awake mengkis-mengkis njuk dadi lungkrah kuwi ora ming mekruh, iso haram. Al umur bimaqasidiha, apa-apa tergantung tuju. Aku njuk rada cerdas yang harus ngene iki. Diteruske le ngaji nggih. Asma sifate Allah kae jane maknane ming loro. Siji Jamal, loro Jalal. Nek sampean gak akeh duwite, sehat awake, rono rene disobyo-sobyo, leres. Anek gak akeh duwite wis sing biasane ora muni mbok dhe lak mbok dhe to njuk. Sampeyan gek kena sifat Jamal. Nenek sampeyan gek ina lara kae sampeyan gek kena asare sifat Jalal. Mula dadi wong kudu sumeleh. Allah ngantek dawuh wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Ingsun nyoba kowe kabeh nganggo sugih lan melarat. Nganggo elek lan ala, sehat lan ora sehat ning kabeh kuwi fit. Bu. Sampeyan nek dicoba mulya karo ngrekoso kira-kira kuat pundi?
Sampeyan nek wis tuwa lara-lara lagi gelem mondok ning pondok sepuh kene to. Ning sampeyan wis ngerti nek saiki ana pengajian khol, leres. Wingi kok tampa duit 0,5 miliar. Kira-kira saiki mangkat nang kene apa gek kelayaban tekak yuja kono kae sampeyan. Dhewe ki sing penting semeleh apa sifat sing gek tumiba saka ngersane Gusti. Mula nek sampeyan teliti al-muizzu jejer karo al-mudzillu. Aku nek dong salat nang kene sok ibu-ibu gek ngapalke Asmaul Husna, leres. Aja ming disuwarake dangen-angen maknane. Sampeyan mulya gek kena sifat al-muizzu, sampeyan ino gek kena sifat al-mudzillu. Bu, wong ngene iki kadang ya ora suwe tibane. Kula nate ngrasake. Kula nate ken ngaji teng Salatiga Khol Syekh Abdul Qadir. Kiai-kiai kumpul dilalah kali kula do ndingkluk-ndingkluk kula ngantek rika. Mbah kula tasih nem. Ana sing ngendika Gus, sedaya mursyid thariqah mriki. Niki jalure sing kathah saking Mbah Kyai Umar. Mbah Kyai Umar saryane teng rika nika. Leres. Niki do ngertos nek Mbah Kyai Umar niku mursyid benemanipun Mbah Kyai Zarkasi Mbrejan. Niki do ngertos nek jenengan niku putune Mbah Zarkasi Mbrejan. Kula kok bar domongi ngono njuk rada kemlinthi wektu kuwi. Keleke terus metu wudune. Akhirnya kula bali ngaji karo Allah langsung dilingke. Kula niki dilalah lewat Kopeng, dugi tleteran ngen Mbah Kyai Umar, ngertos? Ting sekitar niku dilalah mobil kula nyerempet sepeda. Nggih alhamdulillah ming gledak sithik, mlecet sithik. Wong sing nyepeda niku tiyang putri. Sopir ki wis paling apal. Neng dalan kok layanan karo wong wadon nunggang Honda. Paling angel iramane. Ngriting nengen menggok. Posisi ning tengah ora banter ning alon. Sopir wis apal kabeh nek karo sampeyan yu. Akhire sopir ajeng medun kula ora oleh. Wis aku sing medun. Aku tahu ngaji ning kene iki ping 4. Wong gek Mbah Umar muwadhaah haji yo aku sing ngaji. Engko nek kenal karo aku lak gampang rembug. Wong ngerti nek Mbah ki karepe. Estu begitu kula medun saka mobil, jebul ora kena. Tangane sing kiwa metenteng, sing tengen drijine ndulek-ndulek rai kula. Matane ki matake. Masya Allah. Ana mursyid thariqah entus disobya-sobya kaya ngono mulyane, ora suwe kok dimatak-matake wedokan sisan. Ya wis ngene iki urip. Wong thariqah kudu paham. Mbah Romo Agung niki thariqahe Sadaliyah tapi ugi bai'ah Qadiriyah Naksabandiyah. Jadi ampuhe kiai mbiyen ngoten niku. Mbah Kyai Umar niki secara syariat muridé Mbah Romo Agung. Nek Mbah Romo Agung ngaos mesti ning ngarep dhewe. Ning begitu panjenenganipun Ustadz Assegaf Magelang pendiri Al Iman. Nalika sare sareng kali Mbah Umar niki jebul ketoke ngorok ning tusbahe mubeng. Matur dhateng Romo Agung, jenengan kagungan murid sing hebat. Sare kok mubeng tusbahe. Mbah Romo Agung terus nimbali Mbah Umar. Mas Umar, sampeyan muridku secara syariat. Ning tulung aku saiki dibengat, aku rek dadi muridé sampeyan secara thariqah. Kiai mbiyen ora gengsi-gengsian. Anek aku kok kon bengat karo muridé jo ngasi. Gak jatuh mereke, kuwi kiai saiki.
Kiai mbiyen kaya Mbah Romo Agung saking ikhlase, leres. Pon akhirnya kula ndingkluk tak rembug. Mbok bilih kersa kula paringi arta Bu damel petekan, malah saya njungat. Ora butuh duit, wehke supirmu ke men ora pecitatan. Aku sadar wis mlebu mobil angen-angen. Padu kok karo wong wadon. Usurane nek arek kon menang. Apa soale bapak-bapak dingertosi, setan kuwi ana sing tugase khusus mbantu wong wadon padu. Jenenge setan Dasim. Setan sapa? Mula bapak-bapak nek dong bojo sampean cerewet aja dilawan. Sampean mesti kalah, Pak. Iki jebul duwe perewangan. Sampean sak kecap, iki engko 17 kecap. Percaya apa ora? Iki dekengane pusat tak kandhani. Manjen abot-abote wong lanang nek dicoba bojo galak gering tenan. Cuman bapak-bapak tak rem-remi wong lanang ki nek dicoba bojo galak kok kuat lulus anugrahe loro gede-gede. Anugrah kuwi cara nang Ihya bi qadri ta'ab, diukur karo abote coba. Saking abote wong lanang dicoba bojo galak, siji nek iso lulus mengko akeh rezekine. Mula wong lanang sing do sugih-sugih kuwi nek diteliti rata-rata galak Bu. Apa sebabe anggere nganggur wis disentak-sentak. Singgo sing lanang kanane ming sregep nyambut. Ayo mesti akeh reje. Ngono kuwi teorine, Pak. Loro iki wong gek ngekholi para wali nggih. Wong lanang dicoba bojo cerewet kok lulus iki engko dadi wali. Iki sing ngendika Imam Ghazali. Damini, Pak. Tak wacake kitabe. Wonten bab nikah Imam Ghazali le ngendika jelas as-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil aulia. Sabar sekolisane wong wadon kuwi ujiane para wali. Mula nek pancen garwa sampeyan cerewet Kang, sabarke. Sopo ngerti sampeyan arek duadekke wali karo Gusti. Cuman kuwi nek lulus. Bu. Wong lanang 1000 nek sampeyan galaki kuwi ora mesti lulus siji. Nek lulus dadi wali. Ning kok ngantek mbok galaki ora lulus, iki cara temanggung engko dadi wong lanang tereng. Tereng kuwi engko wonge terus lolak, delongap, plonga, clelang, rada budhek ning kagetan ki tereng. Nek jek rembugan ora nyawut ning kogat kaget. Bu, pengen bojo sampeyan do tereng, sing pengen wis tak udahi resepe, engko bali ngaji sentakan ping 11 ya. Sesuk ban subuh sentakan ping 21, iki hitungan apik kabeh. Entenono sesuk bar luhur. Nek ora opnam bojo sampeyan, sampeyan kok lak dadi rondo anyaran. Lho iki ketoke guyon tapi iki ngelmu leres. Mula bapak-bapak
Cara Imam Ghazali saking abote ngatur keluarga sampeyan kudu nganggo politik. Ngatur keluarga kaya ngatur negara. Nek ora nganggo politik repot. Apa to politik kuwi? Asyasah khid'ah. Politik adalah tipu daya. Mula bapak-bapak kena ngapusi bojo wadon, kena. Ora sah muni mbah. Iki hadis sing kena ngapusi ke telu. Siji perang al-harbu khid'ah. Perang kuwi tipu daya. Perang kok jujur ajur. Loro sing kena ngapusi ya kuwi islah. Ngakurke wong jutaan. Bu Jaitun kok jutaan karo Juwaria. Apusono men golek rukun. Sampeyan nangkon Jaitun, lek ton aku mau ketemu Yujan. Ngomongke peyang, nek dong pedhoke jane sok arep takon ning samar ra dijawab. Mbok ya sesuke didisiki. Dapusi ngene kok dadi rukun, sampeyan malah oleh gan. Ini kan orang ngaji lah, orang ngerti leres. Telu wong lanang kena ngapusi bojo wadon. Nggo njaga keluarga. Mula bapak-bapak sampeyan aja terlalu lugu, remuk sampeyan kan. Ora iso tuku rokok tenan tak kandhani. Duit kok kadung mlebu bendahara gini iki. Ora iso nek kon cair meneh. Wong wadon nek nyekel duit serte ngkulite longganyong. Lembondeli nganggo dadung 17. Kuwi engko arek ngetokke nggo tuku rokok, proposale padu sak jam tak kandhani. Ada wong wadon ki nek ngenyang ra ndek isin. Aku krungu dhewe kok, Bu, nang pom bensin. Weruh ibu-ibu ngenyang arem-arem. Masyaallah tak rungokke. Ha wong ming sak biting-biting. Mbok sampean ki mikir nek sak biting lek buntel kepiye. Aku mangkel meneh karo sampean ki apa yu? Ngenyang pelem kok muni sak upil-upil. Lho nek upil kok sak pelem ki njuk irunge sapa? Wong kowe ki irung barongane ora sedeng kok. Pun muga-muga do guyub. Sing terakhir nomor 3, wong wis ana sing do lekas nguyah-nguyah. Ayas mboten napa-napa, monggo Mbah aku ki ya sadar sepuh-sepuh niku jan klepe ya wis do ora berfungsi. Sing terakhir syarat wali ke abot. Untung Magelang ki akeh waline, leres. Wali kuwi cara nang Ihya kudu ing kita an syawagilid dunya. Medhot saka kesenengan donya. Doyak duit ning melayu saka duwite. Abot napa abot? Nek kula sampeyan ki enteng. Ngoyak-oyak duit ning sing mlayu wali ke wis mendekati sifat nabi. Kanjeng Nabi niku masyaallah Bu nate ngendika lau arratul jibala antasira ma'i dhahaban au fiddatan lasarab. Aku nek karep gunung-gunung kae do mlebu rene mlaku dadi emas lan perak. Percaya mboten sampeyan? Apa meneh Kanjeng Nabi Sunan Kalijaga nyebul kolang-kaling dadi emas. Njuk ndah neo Kanjeng Nabi wali ki abot tugase. Ana apa-apa ning ora ngersake apa. Nek kula sampeyan iki lak penak.
ora do ngersake apa-apa wong pancen ra duwe apa kuwi luwih kepenak. Mula mbiyen teng Jawa Timur enten wali ageng asmanipun Mbah Kyai Hamid Pasuruan. Mbah Hamid niku tahun 82 wis kagungan mobil Mercy Tiger. Tahun kuwi sak Surabaya sing duwe minggek 5. Mbah Hamid pun kagungan. Lah basa tamu kathah sami sowan. Akhiripun ana tamu siji sing batin. Lembatin ngeten, dadi wali kok kepenak ya. Akeh duwite tunggangane wali kok dibatin ngerti. Mbah Romo Agung niki riyen nalika muktamar Magelang, Mbah Wahab ulama ageng nderek jamaah di masjid mriki. Akhire Mbah Wahab batin, iki piye to jamaah kok ora ono aling-alinge lanang wadon. Mbah Romo Agung langsung ngertos, terus ngendika, "Kiai, jaran kuwi sak kandang ora mesti berik." Niku Mbah Romo Agung dibatin kali Mbah Wahab ngertos. Mbah Kyai Dalhar Watu Congol nalika Mbah Makhrus Lirboyo ngaos ting dalemipun niku mbatos kan Mbah Kyai Dalhar daleme enten sing kontene ageng setunggal. Mbah Kyai Makhrus niku ngesahi kitab karo batin. Iki Mbah Kyai iki gawe dalem kok lawange gedhe kok ngene iki maksude piye? Mbah Dalhar dibatin langsung noleh ting arahe Mbah Makhrus terus ngendika, "Krus, bojoku lemu tok." Ngoten. Kuwi nek ora wali ora iso. Lah akhire tamu sing batin Mbah Kyai Hamid niki terus tamu do pamit ra oleh bali. Sampeyan ampun mantuk riyin Pak luhuran teng mriki. Mangke badhe luhur sampeyan ajeng kula jeki muter-muter numpak Mercy. Estu badhe luhuran tamune ken mlebet teng mobil. Terus Mbah Kyai Hamid nimbali santri ken mendhet gelas ning kon ngekeki banyu kancelap. Mbah Hamid ngendika, "Pak, jenengan tak jeki muter-muter numpak Mercy ning tulung gelas niki cekeli ampun koclak toyane." Basa wis rampung kondur didangu, "Pripun, Pak? Mobil kula enak napa enak?" "Enak sanget, Mbah. Ning kula mboten ngrasake enak wong kalih nyekeli gelas." Teng mriki niki Mbah Kyai Hamid sek ngendika, "Sampean kalih kula niki padha. Kula niki duwite kathah. Kula niki mobile Mercy. Ning kula mboten ngrasake enak mergo kula abot nyekeli ati men mboten koclak. Bu, sesuk sampean kok iso ndedit 20 miliar koclak apa koclak? Ora ming koclak, kocluk tak kandhani. Pun, muga-muga do nyontoh sifat telu niki nggih. Sing terakhir ijono 10 menit. Pas ke jam 12 biasane. Ada tekan jam 2 ya sak karepku do ribut. Aku sing nyekel mic kok. Sampeyan sing penting nek pengen mulya kudu kuat penyuwunane ning nyontoh para wali nek ndonga dingelmoni. Bu,
Sing penting kula pesen aja ninggal ndonga rong wektu. Iki termasuk siriyahe para wali. Siji awalun nahar. Aja ngantek kawitan rina ra nyuwun. Ting mbek pundi cara nang Ihya baina tulu'is subhi illa tulu'is syamsi. Sampe nek nggatekke tenan ngaji karo aku kok lakoni. Orane ora mulya donya akhirate. Senajan aku dhewe ya mesti iso nglakoni. Aku ngono ya pendapate ya adal alal khair kafailihi. Wong nuduhke nanggon sing apik ki wis kaya nglakoni. Nek aku ora nglakoni ya dimakloni aku wis kaya nglakoni kok. Cara nang Ihya antarane mlebune subuh tekak pentere srengenge. Aja ngantek wektu iki ra ndonga. Minimal aja ninggal qobliyah subuh. Ki wis sepuh-sepuh, arek apa meneh, leres. Sampeyan niati njikuk wektu sing disumpahi Allah. Apa soale Allah le sumpah jelas was-subhi idza tanaffasa. Demi wektu subuh arikalane saya penter. Qobliyah subuh niat njikuk wektu sing disumpahi Allah cuman bi alam wa alam. Diusahake rakaat pertama lubar Fatihah alam Nasrah, rakaat pindho alam Taro. Niki hadis. Jaminane apa engko kabeh nyenengke. Bu. Ana wong ke seneng sesisih ning jepot liyane. Leres. Biyen njaluk pengen akeh duwite, basa keturutan jedul penyakite. Kathah. Nika sing do lara-lara, kae engko nek wis do akeh duwite. Biyen pengen kapan kecukupan, basa cukup turah-turah, anake angel kandhanane sora ranggenah. Ana napa ana? Ning sampean kok nyekeli niki. Insyaallah umur sampean akeh sehate, duit akeh berkahe, dijamin hadis anak turun nyenengake. Ana wong oleh duit kathah ning malah susah. Kula nate oleh kabar gek ngaji ting daerah Kecamatan Bener Purworejo. Ting riku ana desa jenenge Desa Wadas. Niku masyarakate kathah sing kaya mendadak. Mergo enten sengketa waduk. Do oleh ijol duit melebihi harga tol. Lah ceritane teng riku niku ana imam musala tanai ming sekedhik tapi strategis oleh ijol duit 6 miliar 200 juta. Kathah napa kathah? Ning keluargane susah. Apa sebabe imam musala niki lubar tompo duit 6 miliar 200 juta terus nek ngimami maghrib 4 rakaat. Gelem oleh duit 6 miliar gawe nang kidul Payaman kono kuwi. Wis iki dicekeli muga-muga kabeh nyenengake. Loro aja ninggal awalul lail. Awit kapan indah ghurubis syamsi surup sengrenge nyuwun. Syukur diteruske bainal isya'aini. Antarane maghrib tekak mlebune isya. Niki loro kok sampeyan cekeli wektu istimewa. Insyaallah nek sampeyan kok wis ketampa dongane mesti ilang kabeh nasib Allahne. Kanjeng Nabi ngendika jelas la yarudul qadra ila du'a. Ora ono sing iso ngrubah kahanan Allah kejaba ming donga. Lah sampeyan nek wis gandeng pancen nyole ngaji ki lekase lak sepuh-sepuh to yu. Sampeyan ki nek kon nang pondok kon ngaji jaa kok dadi zaidun
Ra'aitu kok dadi Zaidan ku ora nyandak. Nggih. Mula ora ketung piye carane nek ana pengajian sampeyan ki do teka. Ngene iki alhamdulillah ra ketung sithik lak oleh ngelmu to. Saya abot ngajine sampeyan ku saya akeh berkahi tekak keturunane. Joko Tingkir mirengke kuwi mbiyen nek ngaji karo Sunan Kalijaga gelut dhisik karo Boyo. Iki sampeyan mau mangkat rene gelut karo sapa? Mula Joko Tingkir nurunke ulama-ulama gede. Sing nurunake pendiri NU Mbah Hasyim Asy'ari Joko Tingkir. Joko Tingkir ke wali. Ngono kok dinyanyekke ngombe dawet. Aja sok tiru-tiru kowe. Kuwalat tenan. Joko Tingkir kena ngaji gelut karo Boyo, nyabrang kali sowan Sunan Kalijaga. Lah ceritane siji wektu pas Joko Tingkir mangkat ngaji, koncone ana sing keri terus dicokot. Mula nek dono pengajian ki aja sok keri ndak dicokot. Sing keri cokot, sing keri ngaji cokot. Boyo munggah sithik jan ngerti nada kok sang. Sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo. Ki bocah-bocah sesuk nek nyanyi kiye ditambahi sing kreatif penyanyi kuwi. Tambahane ngene tak warai. Sing ngaji ora dicokot. Sing ngaji ora dicokot. Enten sing takon kalih kula, Mbah Kyai. Nek keri mawon dicokot nek blas ra tau ngaji pripun? Sing ora ngaji tuntal boyo. Wes kowe ki nang dhuwur mau timbang kluntang-klunting saiki tak kei gawean. Nyanyi kiye. Ah ngopo nek ora nyambut gawe? Wong tuwa-tuwa do nang isor e. Cocok ora karo sagrame iki tak ceke. Ning kudu ana kalimah telu. Sampeyan kudu muni sing keri cokot loro, kudu muni sing ngaji ora di telu kudu muni sing ra ngaji duntal. Wis kono tak rungokke jajal, golek tak dongani wis yakine. Katekno sira. Ayo terusake. Apa rek latihan dhisik setahun? Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, dicokot boyo, sing ngaji ra dicokot, sing ngaji ra dicokot. Sing ngaji ra dicokot, sing ngaji ra dicokot. Kaya nyelani ngombe barang. Sing ra ngaji tuntal, sing ra ngaji tuntal, sing ra ngaji tuntal boyo, sing ra ngaji tuntal. Wis Pak kating kluntang ngene kok. Wis sarapan apa urung to? Semenake wargi. Cah nom-nom nek ngeleh jan londot mikire. Pun niki senajan guyon insyaallah ngelmu. Niki mawon monggo sampeyan do
nyuwun muga-muga dhewe sing do sowan iki oleh barokah Rama Agung. Wis minimal muga-muga dakoni murite ya. Wong Karang putrane wali iki loro, putra kiai loro, putra binasab, putra bisabab. Putra nasab keturunane sing do lenggah nang kono kae. Putra bisabab ya insyaallah kula sampeyan putra san. Bu. Kok malah do nata ruka? Sampeyan ki kira-kira nek mlebu swarga dhewean ki mlebu iso apa ora? Mlebu swarga kudu rombongan. Ora ana nang swarga kok unyar-unyur dhewean. Tataki ro malaikat sampeyan. Wong iki aturan Quran wasiqal ladzina taqau rabbahum ilal jannati zumar. Mlebu swarga kudu zumaron. Sampeyan niki kira-kira potongan swarga mboten? Ning nek bareng karo para wali insyaallah ora potongan kok dipotong-potong. Iki janjane iki do payu apa ora to didol swarga. Nyuwun sewu. Sampeyan mbok ora payu didol ning swarga kok rombongane para wali. Dipayok-payokake. Dele ke ana regane leres. Kecemplung peceren, payu apa ora? Ning krikil sing ra ana regane kok mencolot ning bagor dele. Krikil dadi ana regane. Mirengke para krikil-krikil ingkang kinurmatan. Do nyuwun muga-muga bareng Rama Agung, bareng Mbah Dalhar, bareng para wali-wali Magelang, singgo kula sampeyan sok muga-muga dipayok-payok. Pun cekap semanten enten sing sepuh ndongani. Nun teras nggih Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad hamdan yafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna ya ilahana, ij'alna ya jama'ah. Nahlil ilmi amal ahli jamaah, ahli istiqamah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Bi husnil khatimah, bi husnil khatimah. Rabbana atina min ladunka rahmah. Wa hayyi' lana min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wassalam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu Suratul ladzina Akhirul qali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.